Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak, apa kabarnya hari ini? Semoga sehat semuanya ya. Ketemu lagi dengan Bu Silvi Hermina yang akan mengajarkan anak-anak mata pelajaran Bahasa Jawa di kelas 1. Oke, sebelum memulai pelajaran, mari kita membaca doa sebelum belajar dahulu. Ikuti Bu Silvi ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Amin. Oke, sakniki pertemuan kali nggih bocah-bocah. Pertemuan kali niki nirokake unine swara. Nah, tirokno pengucapane tembung-tembung sing didhawuhake Bu Silvi. Sing pertama, ana mata. Ya. Sing nomor kali ana kuping. Selanjutnya ana irung. Selanjutnya ana lengen. Nggih. Selanjutnya maneh ana ilat. Selanjutnya lagi cangkem. Terus tangan. Terus yang terakhir ana sikil. Nah, saben-saben anggotane badan duwe guna paedane dhewe-dhewe. Sing pertama ana mata. Mata gunane kanggo ndelek. Ya. Kuping. Kuping gunane kanggo ngrungokno. Irung gunane kanggo ngambu. Ilat gunane kanggo ngrasake. Nah, cangkem gunane kanggo ngomong lan mangan. Tangan gunane kanggo nyekel. Sing terakhir sikil gunane kanggo mlaku. Oke, saiki coba sebutno parangane awak sing wis kok ngerteni. Nah, gatekno gambar ing ngisor iki. Ana rambut, ana mata, ana irung, ana batuk, ana kuping, cangkem, lambe, gulu, ana pundak. Ya, ana lengan, ana tangan ya, ana dada, weteng, driji, lan epek-epek. Ini nggih yang namanya epek-epek. Oke, lanjutan nih saiki ana pupu, dengkul, sikil, delamakan ibu, telapak sikil. Oke, sekian dan terima kasih. Semoga pelajaran hari ini bermanfaat ya, bocah-bocah. Bu Silvi akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.